Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami cingan miwah karahayon. Bukit tansah kaciwo kasari roti ning kulolan panjenengan satoyo. Bukit gusti tansah berkai. Rahayu. Dun, poro siswo SMA Negeri 8 Yogyakarta kelas kaliwelas enggang satu ku tinder senanan. Wonten ing titik kalenggan menika kepareng kula nepangaken diri langkung rumiyin mbilih wonten ingkang tering tepang. Nama kula Slamet Nugroho Dwija Disastro nggih. Kula wonten ing SMA Negeri 8 Yogyakarta wonten ing taun menika tinanggenah maringi piwulang basa Jawi kangge kelas kalih welas MIPA 1 dumugi kalih welas MIPA 6. Para siswa ingkang satuhu bagyo mulya ingkang salajengipun ing mangke badhe kula aturaken menggah kompetensi dasar ingkang badhe dipun sinau salebetipun setunggal semester menika. Kompetensi dasar wonten ing semester setunggal kangge kelas kalih welas menika ing pengetahuan wonten sekawan kadhe semanten ugi wonten ing keterampilan. Kadengan sepisan ya menika memahami seni pertunjukan tradisional Jawa dari berbagai media. Wonten ing keterampilanipun ya menika kangge menceritakan dan menanggapi seni pertunjukan tradisional Jawa dari berbagai media. Kadengan kang angka kalih ya menika memahami keraton Ngayogyakarta. Menika wonten ing pengetahuan, dene wonten ing keterampilan menika menanggapi wacana tentang keraton Ngayogyakarta. Ingga selasengipun kadhe ingkang angka 3 inggih menika memahami prosesi upacara adat Jawa. Wontene ingkang keterampilanipun menanggapi prosesi upacara adat Jawa. Wonten ing kadhe sekawan menika menganalisis wacana beraksara Jawa yang berisi ajaran moral. Wontene wonten ing keterampilan menika menanggapi wacana beraksara Jawa yang berisi ajaran moral. Para siswa, ingkang salajengipun sampunipun panjenengan sadaya mangertosi kompetensi dasar kompetisi dasar ingkang badhe dipun sinau menika badhe kula aturaken menggah kriteria ketuntasan minimal. Wonten ing semester setunggal menika kriteria ketuntasan minimal utawi KKM saking sekawan kadhe saya menika pengetahuan lan keterampilan menika katemtokaken kanthi biji pitung doso gangsal nggih kanthi biji pitung doso gangsal. Dados ing mangke menawi rikalanipun ulangan wonten biji ingkang kirang saking pitung doso gangsal menika mesti kemawon wajib nindakaken remedial menawi bijinipun kepingin tuntas. Para siswa ingkang satu bagya mulya, materi ingkang sepisan inggih menika babagan seni pertunjukan tradisional Jawa. Nah, wonten ing materi menika wiyar sangat tebanipun, sangat luas. Nggih. Seni pertunjukan tradisional Jawa menika menawi dipun tingali saking jinisipun menika kaponto sepisan menika beksan utawi tari. Nah, contohipun, tuladhanipun menika wonten beksan bedoyo, beksan serimpi, beksan angguk, beksan jatilan lan sak piturutipun. Lajeng ingkang jinis kaping kalih inggih menika ingkang wujudipun sandiwara. Ingkang wujud sandiwara tuladhanipun menika ketoprak, serandul, ludruk, dagelan lan sak piturutipun. Lajeng jinis ingkang angka 3 menika sandiwara beksan. Utawi menawi dipun wastani ing basa Indonesia menika sendratari. Ingkang wujud sendratari utawi sandiwara beksan menika wonten ing Kraton Ngayogyakarta wonten ingkang katelah kanthi sebutan Langen Mandrawanaran. Lajeng wonten Langendrian. Wonten ingkang sampun kaprah lan misuwur ing saindenging bawana ya menika Balet Ramayana utawi Sendratari Ramayana ingkang asring kagelar wonten ing sak gilanipun Candi Prambanan. Saksanesipun menika sandiwara kanthi beksan wonten malih inggih menika Wayang Wong nggih.
wayang wong lan tasih kathah malih. Lajeng seni pertunjukan ingkang jinis ingkang angka sekawan wujudipun gending lan tembang. Gending lan tembang menika saged dipun paringi tulodo ing antawisipun uyon-uyon, cokean, terbangan. Nggih, mbok pilih wonten ingkang dereng mangertos terbangan menika menapa terbangan menika mboten mabur, nanging terbangan menika kanthi instrumen utawi alat ingkang wujudipun terbang utawi dipun sebut rebana. Lajeng ingkang angka gangsal menika kula piyambakaken inggih menika wayang utawi ringgit. Nah, kanyata wayang utawi ringgit menika kathah sanget jinisipun. Wonten wayang purwa, wayang golek, wayang klitik, wayang ukur, wayang kancil lan sakpiturutipun. Lah ing mangke monggo para siswa badhe kula tepangaken setunggal mboko setunggal. Nah, ini bab jenis wayang menika. Nggih. Para siswa, wayang menika menapa to? Mbok pilih wonten ingkang dereng mangertos estu. Menapa to wayang menika? Wayang inggih menika pepetaning tiang utawi sanesipun ingkang kadamel saking walulang utawi kajeng utawi dluwang kangge mujuti cariyos utawi lampahan. Nggih, menawi dipun damel bahasa Indonesia menika wayang yaitu bentuk manusia atau lainnya itu bisa berupa tetumbuhan, hewan-hewan dan yang lainnya yang dibuat sedemikian rupa dari kulit binatang atau kayu atau bahkan beluang atau karton kertas untuk membuat cerita. Nggih. Para siswa, wonten ing pagelaran wayang menika saestu mengku lan ngemot maneka warnining seni ingkang saged dipun panggihaken wonten ing pagelaran wayang utawi ringgit menika. Nah, seni menapa kemawon ingkang saged kapanggihaken wonten ing seni pagelaran wayang menika? Ingkang sepisan inggih menika wonten seni widya ingkang tegesipun filsafat lan pendidikan. Seni drama pentas utawi pagelaran lan karawitan. Seni gotro menika ukir lan sungging. Dene wonten malih seni ripta. Sanggit lan kasusastran nggih. Lajeng wonten seni cipta menika anggitan lan yasan enggal. Para siswa, monggo dipuntingali malih. Jinis-jinis sing wayang menika saged panjenengan tingali saking bagan utawi tabel ingkang kula damel wonten ing mriki. Saking nomor setunggal dumugi wonten ing nomor gangsal welas. Menika wonten wayang purwa, wayang golek, wayang klitik, wayang wahyu, wayang sadat, wayang golek menak, wayang beber, wayang kancil, wayang wong, wayang jowo, wayang suluh utawi perjuangan, wayang duporo, wayang madyo, wayang gedhog, lan wayang potehi. Nah, kados pundi menggah babaripun? Ya, ing mangke badhe kula babaraken setunggal moko setunggal. Ingkang sepisan inggih menika wayang purwa. Nggih. Menapa to wayang purwa menika? Wayang purwa kadamel saking walulang sapi utawi kebu, ya. Wayang yang dibuat dari kulit sapi atau kulit kerbau. Cariyosipun kapendhet saking babon cariyos Mahabharata lan Ramayana. Nggih. Ceritanya diambil dari induk cerita yaitu Mahabharata dan Ramayana yang itu ditulis oleh Empu Yogiswara yang ada di
Jawa, kemudian sumbernya berasal dari tanah Hindustan itu yang menulis Ramayana ada Resi Walmiki, sedangkan yang menulis Mahabharata adalah Resi Vyasa. Yang kemudian nanti di tanah Jawa itu kitab Mahabharata diterjemahkan dalam bahasa Jawa kuno oleh Empu Sedah dan Empu Panuluh pada masa kejayaan Kediri. Ingkang selajengipun inggih menika wayang golek. Nggih, saketipun tingali wujudipun wayang golek kados dene pratima utawi boneka. Wayang menika kadamel saking kajeng utawi kayu. Dene cariyosipun sami kalian wayang Purwa nyariosaken saking cariyos Ramayana lan Mahabharata. Nggih, menika wujudipun kados dene boneka utawi pratima basa Jawinipun. Salajengipun jenis wayang sanesipun nggih menika wayang klitik. Wayang klitik menika kadamel saking kajeng utawi kayu ugi. Nanging kajeng kala wau wujudipun boten kados dene boneka. Kajeng kala wau gepeng. Nggih, kados boten gilik utawi bunder. Dene cariyosipun kapendhet saking babad Majapahit. Dados menawi babad Majapahit menika mangke beda kalian sejarah, nggih. Menawi dipun sameaken kalian sejarah, menawi dipun tandingaken kalian sejarah, kok pilih mangke cariyosipun badhe beda. Nah, babad Majapahit wonten ing ngriki nyariyosaken Damarwulan, Minajingga, Ratu Ayu Kencana Wungu, nggih. Anjasmoro lan sak piturutipun menika wonten cariyos-cariyos babad Majapahit wonten ing wayang klitik. Wonten ingkang ketinggal menika nggih wonten ing gambar menika wonten tokoh ingkang naminipun Minakjingga. Lajeng menika abdinipun Minakjingga ingkang namanipun Dayun. Lajeng wonten menika Damarwulan nggih, Damarwulan. Lajeng wonten abdinipun Damarwulan lan garwanipun Damarwulan. Nggih. Para siswa salajengipun jinising ringgit utawi wayang ingkang sinebat wayang Wahyu. Wayang Wahyu menika kadamel saking kulit lembu utawi kebo. Nggih. Cariyosipun kapendhet saking Alkitab. Ingkang nyariosaken kados pundi gesangipun Yesus Kristus. Nah, wayang Wahyu menika saestunipun kangge sarana dakwah agama Kristen lan Katolik. Mila gambaripun wonten ing mriki, wonten gambaripun Yesus ingkang katemben dipun salib, nggih. Ingkang salajengipun para siswa sami kalian wayang Wahyu kala wau wonten wayang Sagat. Menawi wayang Sagat menika kangge dakwah agami Islam. Bahan utawi badhe ingkang dipun damel kangge wayang menika nggih menika sami saking kulit lembu utawi kulit kebo. Wondene cariyosipun menika nyarisaken saking babad Demak. Jamanipun para wali songo anggenipun sami dakwah agami Islam. Menika kegambaranipun wayang Sagat. Nggih. Salajengipun wayang golek menak. Nggih, menawi kala wau ngajeng menika wonten wayang golek ingkang nyariosaken Ramayana lan Mahabharata, menika wonten wayang golek menak. Wayang golek menak menika wujudipun meh sami kalian wayang golek. Wujudipun boneka utawi pratima. Menika boneka utawi pratima ingkang cariyosipun kapendhet saking babon cariyos menak. Cariyos menak menika cariyos ingkang kapendhet saking babad Mesir. Ingkang nyariosaken wonten tokoh-tokoh ingkang kondhang inggih menika
Amir Hamzah, Wong Agung Jayeng Rono, Umar Moyo Umar Madi, lan sakpiturutipun. Menika kegambaranipun wayang golek menak. Wujudipun boneka saking kajeng kados dene wayang golek ingkang kala wau ngajeng. Ingkang salajengipun para siswa, menika wonten wayang beber. Wayang beber menika kadamel saking mori ingkang dipun gambari. Wujudipun saking mori ingkang ginambar utawi dipun batik. Wondene cariyosipun kapendhet saking babon cariyos Panji. Cariyos Panji menika tuladhanipun kados dene keong emas, andi-andi lumut, lan sakpiturutipun. Kados cariyos Panji menika nyarusaken wonten ing jaman Kediri. Jamanipun Raden Panji Indukertopati, Panji Asmorobangun, lan tokoh-tokoh sanesipun. Para siswa, ingkang salajengipun menika wonten wayang kancil. Wayang kancil menika kadamel saking kulit lembu tapi kulit kebu. Cariyosipun tentu kemawon trep jumbuh cocok kalian namanipun wayang kancil. Ini menika nyariosaken babakan satu kewan utawi cerita binatang. Menika biasanipun limrahipun kapendhet saking serat kancil ingkang nyariosaken kados pundi gesangipun kancil wiwit saking alit dumugi agengipun. Menika wonten ing gambar ingkang saged katingali menika rikalanipun kancil kecepeng kalian Pak Tani lajeng dipun kurung. Dipun lajeng dipun tenggo dening segawonipun Pak Tani menika. Lajeng gambar ingkang angka kalih menika banteng nggih ketingal sanget wonten ing mriki. Salajengipun menika wonten jinising wayang nanging beda kalian wayang-wayang sanesipun. Awit wayang menika ingkang maragani menika tiang estu. Terus dipun paragani dening manungso yang diperankan oleh orang atau manusia. Pramila menika dipun sebut wayang wong. Nah, kangge wayang wong menika cariyosipun saestu menika sami kalian wayang purwo. Terus nyariosaken wonten ingkang Ramayana, wonten ingkang Mahabharata. Menika ngenut kalian sinten ingkang ngersakaken cariyos kala wau. Menika panjenengan pirsani panjenengan tingali nggih. Gambar ingkang sepisan menika tulodo wayang wong gagrag Surakarta dene ingkang ing sisih tengen menika tulodo wayang wong gagrag Ngayogyakarta. Para siswa, salajengipun menika wonten wayang Jawa. Nah, wayang Jawa menika kadamel saking kulit lembu utawi kulit kebo ugi utawi malah wonten ingkang saking kertas karton. Cariyosipun saged kapendhet saking Babat Demak lan Babat Mataram. Nah, Babat Mataram menika dumugi wonten ing Praja Surakarta lan Praja Ngayogyakarta. Ingkang nembe kita kemawon panjenengan tingali gambaripun menika wayang Jawa ingkang nembe nyariosaken perang Diponegoro. Menika lan wayang menika sampun awis sanget saged dipun tingali. Ingkang salajengipun menika wonten wayang Suluh utawi wayang perjuangan. Jumbuh kalian namanipun wayang Suluh utawi wayang perjuangan menika nyariosaken babagan sejarahing negara kesatuan Republik Indonesia. Dados wiwit saking persiapan kemerdekaan dumugi sasampunipun kemerdekaan. Menika gambar-gambaripun kados ingkang saged panjenengan tingali
wonten ing mriku wonten tokoh-tokoh menika wonten tokoh Bung Karno, wonten Bung Hatta lan sak piturutipun. Nggih. Ingkang salajengipun menika wonten Wayang Dupara. Wayang Dupara menika ugi sampun awis sanget dipun panggihaken. Wayang Dupara menika kadamel saking kulit lembu utawi kulit kebo. Cariyosipun kapendhet saking Babad Majapahit dumugi ing Mataram Islam Surakarta lan Ngayogyakarta. Nggih. Menika ingkang ketingal wonten ing gambar menika gambaripun Arya Penangsang. Arya Penangsang menika Jipang. Adipati Jipang ingkang dados muridipun Sunan Kudus. Lajeng ingkang sisih tengen menika gegambaranipun Joko Tingkir utawi saksampunipun Joko Tingkir menika dados raja menika namanipun dados Sultan Hadiwijaya. Antawisipun Arya Penangsang lan Sultan Hadiwijaya menika memengsang. Nggih. Menika wayang Dupara. Salajengipun wonten ingkang sinebat wayang Madya. Wayang Madya menika ugi kadamel saking kulit lembu utawi kulit kebo. Dene cariyosipun menika nyariyosaken tedhak turunipun para Pandhawa ngantos dumugi ing Praja Kediri. Inggih menika saking sedanipun Prabu Yudhayana dumugi jumenengipun Prabu Jayalengkara. Dene cariyos ingkang misuwur sanget, cerita yang sangat terkenal inggih menika cariyos Prabu Anglingdarma saking Praja Malawapati. Prabu Anglingdarma menika satunggalipun raja ingkang gadhahi Aji Gineng. Aji Gineng menika mumpangatipun menika saged gineman kalian satu kewan. Terus datang kewan menopo kemawon menika saged gineman, bisa berbicara, bisa berkomunikasi dengan semua hewan. Menika Aji Gineng ingkang dipun darbei yang dimiliki oleh Prabu Anglingdarma. Nah, para siswa menika elokipun para pujangga Jawa wonten ing wayang Madya menika. Hades. Menawi katingali saking buku sumber bukunipun nggih, sumber seratipun Mahabharata lan Ramayana menika saking tanah Hindustan, nanging sasampunipun dipun reka dening para pujangga Jawa menika saged gathuk kalian sejarahing utawi babad tanah Jawi. Itu saking Ngastina dumugi Kediri menika wonten garisipun. Nanging kasunyatanipun kados pundi? Wallahu alam. Kasunyatanipun tentu kewan menawi dipun tingali saking bukti sejarah nggih. Angel sanget dipun lersaken. Terus menika namung cariyos kemawon nggih. Salajengipun menika wonten wayang gedhog. Jenis ingkang salajengipun wonten wayang gedhog. Wayang menika kadamel saking kulit lembu utawi kulit kebo. Dene cariyosipun nyariyosaken cariyos Panji kados dene cariyosipun wayang geger. Nggih. Menika wayang gedhog. Wujudipun. Lajeng menika wonten wayang ingkang saking tanah Tiongkok. Wayangipun para piantun-piantun Cina menika sinebat wayang Potehi. Wayang menika kadamel saking kajeng utawi kayu. Nggih, saestu menika sami kados dene wayang golek ing Jawa. Nggih. Menika wujudipun saged panjenengan tingali wonten ing gambar. Nggih. Para siswa, menika jinising wayang ingkang wonten ing saged kapanggihaken wonten ing Jawa. Lah, menawi makaten, lajeng menapa wayang menika asli saking Jawa? Monggo dipun tingali sejarahipun. Rikala jaman Prabu Airlangga ingkang sugengipun atau hidupnya
Kinten-kinten wiwit saking taun 909 dumugi 1029 menika salebetipun kakawin Arjuna Wiwaha ingkang dipun serat dening Empu Kanwa wonten ing pada 59 dibait 59 ingkang surasipun salebetipun basa Kawi ungelipun kados menika. Mobile saged wonten ingkang saged maos aksara Kawi menika aksara kawinipun kados pakaten nggih. Meh sami kalian Sanskerta, meh sami kalian aksara Thailand, menika aksara Jawa zaman rumin kados ngaten nggih. Terus aksara Jawa zaman rumin kados ngaten wujudipun. Menika dipun waos kados ing ngandhapipun sampun kula saratakan. Hana nonton ringgit manangis asekel mudahi depan huwus wruh tawin yan walulan inukir mulah angucap hatur ning wang tresneng wisaya malaha tanwihi kana ritat wanyan maya sahana ning bawa siluman. Tegesipun wonten mirsani ringgit ngantos nangis bombong sarto kingkin manahipun sanajan sampun wikan bilih kang dinulu namung lulang sinunggingan manungso lan kados saged tata jalma ingkang mesani wayang ringkit kados dene tiyang ingkang ketaman hardaning kanepson satemah kesupen lan boten nginten bilih sedaya kala wau namung wewayangan ingkang moyo. Terus menika panjenengan saged mbandingaken basa Jawa kuno kaliyan basa Jawa anyar enggal. Wontening basa Jawa kuno menika awis sanget jarang sekali kita temukan vokal o. Wontening basa Jawa enggal di dalam bahasa Jawa baru kita banyak menemukan vokal o. Nah, sasampunipun mangertos menika kanyata wayang sampun nate dipun serat wonten ing Arjuna Wiwaha jaman Prabu Airlangga. Ateges rikala semanten menika wayang sampun wonten. Nanging kados pundi miturut pamanggihipun para ahli? Nah, pamanggihipun para ahli menika ingkang namanipun Krom, Biskel, Bonsen lan Ras menika ngendikaken bilih wayang menika asal usulipun saking tanah India. Awit kanthi wontenipun tetembungan Sanskerta Sayanataka. Sayanataka menika basa Sanskerta ingkang tegesipun wewayangan. Mila menika para ahli ingkang nama Krom, Biskel, Bonsen lan Ras menika ngiyakini pilih wayang menika saking tanah India. Lajeng wonten pamanggih malih ingkang dipun wedhar dening Gosling lan Kwi Kek Beng. Kagungan pamanggih bilih wayang asalipun saking Tiongkok. Awit wonten ing Tiongkok wonten tetembungan Yinghe ingkang mengku teges wewayangan mawi dolanan. Bayangan dengan bermain-main. Lan wonten ing basa Cina wonten kapanggihaken tembung wayah. Wonten ing basa Mandarin dipun panggihaken tembung woying. Lan basa Kanton menika wonten tembung woyung. Nah, mbok pilih saking woying, woyung menika lajeng Gosling Kwi Kek Beng menika nggadahi pamanggih pilih wayang berasal dari negeri Tiongkok. Ingkang salajengipun menika pamanggihipun para ahli menika nggih saking Eropa menika Brandes, Hazu, Renze, Katz lan Kriut menika ngendikaaken bilih wayang menika asli saking tanah Jawa. Wayang menika asli saking tanah Jawa. Pratilan menika dipun jalari maneka warna sebab antawisipun sejarah kasusastran Jawa ingkang sampun wonten sepuh yuswanipun ugi wontenipun tata cara tiyang Jawi kina ingkang pitados kalian roh arwahipun para luhur lajeng dipun sembah kanthi damel wewayanganipun.
Dados wayang rikala semanten tumrapipun tiyang Jawi menika dipun ginakaken kangge sarana nyembah utawi ngluhuraken para arwah-arwahipun nenek moyangipun ingkang sampun sedo. Nggih. Dados menika dipun yakini sanget. Lamun kalau wayang menika estu-estu asli saking tanah Jawa. Pramila wonten ing tanggal 7 November 2003 bebatan PBB ingkang namanipun UNESCO menika ngakeni dhateng wontenipun wayang. Pilih wayang menika satunggalipun asiling kabudayan ingkang damel ngungun ing babakan cariyos narasi lan warisan ingkang endah sarta inggil pangajiajinipun. Jadi pada tanggal 7 November 2003 pagelaran wayang atau seni pertunjukan wayang itu diakui oleh UNESCO, salah satu badan PBB. Ya, wayang diakui bahwa merupakan hasil kebudayaan yang membuat gumun di sarita narasinya dan merupakan warisan yang indah serta berharga yang disebut masterpiece of oral and intangible heritage of humanity. Nggih. Para siswa menika ingkang pangaken saking bebadan PBB inggih menika UNESCO. Salah sengipun cekap semanten materi ngengingi jinis lan sejarahipun wayang sawetawis pertunjukan tradisional Jawa. Wonten ini pepanggihan candhaipun ing mangke badhe ngrembak babagan cariyosipun ngengingi ringgit purwo utawi wayang purwo utawi ringgit wacucal kasebataken kados pakaten. Nggih. Nuwun sewu dhateng para siswa ing mangke badhe wonten sawetawis tugas utawi jejibahan kangge panjenengan. Kula suwun panjenengan saged nindakaken kanthi sae-saenipun. Matur nuwun awit kawigatosanipun. Mugi Gusti tansah berkahi dhateng kula panjenengan sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu.